Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika inna asykarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala asykaruhum linnas. Cara jawabipun Kanjeng Nabi ngendika sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar Yayasan Masjidul Jayaan Tingkir Salatiga ingkang leres sama-sama menungso menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh miderek sejarah ingkang pertama-tama mengerti lahiripun Kanjeng Nabi secara pribadi Kanjeng Nabi piyambak sanes rintunipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saben-saben dinten Senin siang wonten ingkang matur, Nabi jenengan menawi Senin kok siang? Nabi jawab, lho Senin kuwi lak kelahiranku. Jenengan fihi wulidtu. Hadisipun cetha sanget suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil isnin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi wulidtu. Terus pengetan dinten kelahiran sampun pun lampahi piyambak dening Kanjeng Nabi. Mawi napa? Mawi siang. Kapan? Seminggu sepisan tiap Senin. Menika maknanipun pengetan dinten kelahiran minangka tindak lampah dalem Kanjeng Nabi. Cara Arabipun sunnah. Lah menawi sunnah Nabi lak ngendika man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nabi ngendika sing sapa wong murid-murid tindak lakuku ateges tresna karo aku. Sing tresna karo aku bareng karo aku nang swarga. Dawuhipun Kanjeng. Saking menika kula panjenengan sedaya gadah kewajiban gegesang pengetan dinten kelahiran. Lah menika menawi sunahipun Nabi. Lahiripun sinten mawon. Jenengan mengen lahiripun jenengan piyambak kenging. Lahiripun yang semar panjenengan kenging. Lahiripun putra panjenengan kenging. Lahiripun pemimpin panjenengan kenging. Lahiripun negara panjenengan kenging. Linang lahiripun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi genipun mengeti mawi siang. Tentu mboten namung mawi siang, mawi napa? Napa mawon ingkang pikantuk ridhanipun Gusti. Mawi siang bakal nampi salat sunat, bakal mawi bakti sosial. Ingkang kaping kalih Nabi genipun mengeti seminggu sepisan. Menika dengan seminggu sepisan waktu. Sebulan sepisan saben tanggalipun saged cara tiyang Jawi selapan dinten sepisan. Gadah putra tasih alit selama 3 tahun saben dinten wetone dipun pengeti. Lahiripun Rebo Legi damel amang-amangan. Pun supaya tidak terus pengetan dinten kelahiran. Malah suwargi Simbah Kiai Dalhar bin Abdurrahman waktu Jamal Mukilan Magelang ngendika dengan mereka ada putra tasih alit selama 3 tahun dinten wetonipun dipun pengeti mawi among-amongan lajeng damel mau selamat tunjina kaping 1. Selama 3 tahun sebelum masuk PAUD sadèrèng masuk urun TK Mbah Dalhar dawuh wisuk yen gede selalu karo sapa wae balik dadi wong apik di situ. Kulo berkatun derek Mbah Mak yen dawuh ngoten. Nek dislameti pengetan dina kelahiran dipun wontenaken mujadah selawat kunci. Ping 1000 diwaos piyambak kene dipun gorohaken tiyang niku kene. Menawi kula menawi anak kula bajeng Selasa di Selawati kula minta laris untuk laris tunggal maos tunjina ping 1. Sedasa persen cekap. Paling gampil paling lahiripun dinten Selasa kelipuan paling itu.
pados pengajian sosok kliwon kalian. Upaya pengunjungipun kang terus cekap harus kali. Manggi panitia-pun. Iki aku njaluk turu di sosok kliwon pas aku. Aku maca tunjukkan video iki bekas pengajian. Putra-putra waktu Jomo Tegarjo. Sedoyo dinten pun diperlukan mujadah ujian. Selama 3 tahun. Ingkang apa kali? Ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Nabi berbentuk pengajian umum. Seorang raja saking Irbi, asmanipun Mudzafaruddin bin Zainuddin, ingkang masyhur kanthi asma Sultan Mudzafarsah. Irbi menika daerah Timur Tengah, caket Baghdad daerahipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Napa sebabipun Sultan Mudzafarsah ngawontenaken pengetan murdan, Sultan nalika semanten ningali kawontenan kerajaan Irbil nuwun sewu, ekonomi morat-marit, pertanian morat-marit, pendidikan morat-marit. Walhasil terjadi krisis yang berkepanjangan di semua sektor kehidupan manusia. Sultan kadang menjadi, aku tak kanakno peringatan lahiripun kanjeng Nabi. Wonipun dereng wonten. Pun wontenaken pengetan kelahiran lahiripun kanjeng Nabi 7 dinten 7 dalu. Maulid Nabi pertama berlangsung 7 hari 7 malam. Dipun wontenaken aneka hiburan segar dan ringan kasta nomor 1000 Klorotawi Jambi. Jangan menika lajeng wonten napa arah-arahan wonten kakang sejarah. Hari terakhir diadakan pengajian akbar. Pengajian akbar mulai badhe dhuwur ngantos jam 1 mubalikipun saking Maghribi Afrika, berbeda benua di atas ribuan kilometer. Bayangkan ketika itu. Mila umpami sholat di Kuala Lumpur mengundang bercampur alam ringan banget dia. Sejarah. Mubalikipun asmanipun Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyat, pembicara saking Maghribi Afrika. Maulid Nabi berlangsung wonten ing benua Asia, daerah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mundang mubalik ing benua Afrika, daerah Syekh Ali Abdul Hasan Asy'ari. Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyat sang mubalik di tengah-tengah mawas kitabipun berjudul At-Tanwir fi Maulidil Basyiril Nadhir. Terus ini bersaja di tengah-tengah mawas kitab kalau Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyat kadang-kadang mawas istighfar, selawat, zikir. Bahkan kadang-kadang mawas selawat mawi lagu. Akhiripun grup Hadroh Irbil mengiringi suara Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyat. Mawas selawat mawi lagu. Akhiripun Sultan Mudzafarsah ngiring selawat mawi lagu. Sultan Mudzafarsah berjoget secara sang raja berjoget, hadirin ikut berjoget. Maulid Nabi pertama penuh dengan joget. Tentu bukan joget kopro dangdut, joget sama kasus Aceh gitu, roda, tari sufi, sejarah. Ingkang semorawuh hadir teng Maulid Nabi dipun suguh sedaya dening Sultan Mudzafarsah. Saking kathahipun suguhan nelasaken mendo gangsal ewu, ayam 12.000 jaran 100. Tenonge wadah jajan wonten 30.000 tenong. Lengkap mawi roti ingkang wonten menteganipun sejarah ini. Berkatipun menika 30.000 berkat. Mila Maulid Nabi menika rotinipun roti basah, manis, wonten menteganipun. Maulid Nabi kok roti kering, jelas karena di sejarah ini.
keterangan kula menika Pak, kula pendetakan saking kitab berjudul Fatawa Imam Suyuti. Kodifikasi fatwa-fatwa Imam Suyuti. Rampung Maulid Nabi, rakyat Erbili, tentram ayam, ekonomi temoto, pertanian temoto, pendidikan temoto. Walhasil terjadi stabilitas di semua sektor kehidupan manusia. Dipun contoh negara-negara itu, Mesir, contoh Pakistan, bahkan masuk di Indonesia. Sudah kali coba di tengah-tengah. Kenapa mau secara Nabi begitu? Karena mau bahkan ada mau syahadat mana lajeng dikutang. Kalau mau belum mawas kemudian sokong mawas ini terbang